akhirnya Trinil insap. Sadar selama ini mengentok rerespo. Ini niku perawatan, manikur, pedikur, kurkur. Kurkur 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 kurkur. Kok takon-takon rumah sana yupoin lagi anakku, putuku. Kok takon roh aku. Ngayal kadani weh. Dadi canom sing semangat lho, sing tua dicontoh semangatnya. Canom masih disikit mangga. Ganggu pak. Kaku. Lek ngomong apa? Apa ngomong karo kemura kerungu aku? Apa? Tasa kula niku napa ta, Mbah? Okeh tak kandhani. Aku lahir ki wis dosa kowe ta. Apakah salahku? Apakah dosaku? Teng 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 teng. Cek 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 cek. Bosen serius kula niku tenanan niki, Mbah. Kula terima mati. Ambek ah. Saya ini dimungkinkan mejik. Biarkan kira mati. Sopan budak bumi apa ini? Tak kedoknya jugaran boleh? Kulah makanya kedok piambak maaf, Mbak. Mbak. Apa tolak? Ini kulah terima mati tenan. Mbak, awas toh! Tali lani. Ini serius, Mbak. Aku orang reius. Mbak, pulang ini aku ngejar saya. Kayaknya, Mbak. Oh, ya udah. Anu, Mbak. Ono masalah, kuwi dirembuk. Ngeten masalah ini ngeten. Kula niku diputus Dek Trinil. Alhamdulillah. Akhirnya Trinil insap. Sadar selama ini mengentok rerespo. Hai kok rerespo? Iki parasit hidup kowe iki. Jajan ra tau ragat sing jajake yo Trinil. Ya apik lah. Kok apik to? Lah ya Trinil wis sadar. Sadar pripun? Ayo mutus kowe kuwi lho. Lho, mergane Dek Trinil ku mutus kula niku wonten sebabe. Sebabe kok apa? Kula ngarang biaya perawatane niku lho. Dek niku perawatan, manikur, pedikur, kurkur.
kur. Wih, kalkunnya apa yang jenengan lho, Mbah? Timbangannya kalkun tenangan. Wih, ayo turun kalkun aku, ya. Biaya perawatan ini ku rong yuto. Gak neng salon wolong jam. Ini ku neng salon apa dandani gendeng. Dalam hal iki, sakjane ku wis bertindak cerdas. Boy, bro. Bener ku, Le. Duwe pacar, iya aja diuji hal-hal kaya ngono. Sing jenenge kecantikan itu tidak terletak pada lahiriah. Ya, saya tak ada nih. Sing gembor-gembor kowe emansipasi wanita. Jaluk kuota ning parlemen. Ning ora diimbangi karo kecerdasan, apa gunanya? Bener kan? Tak ada nih. Nek sing jenenge wong wedok kuwi cerdas, ulet, kreatif. Kuwi secara otomatis apa derajate mundak padha. Nggih ta, Bu? Wong asa digolek-goleke kuota otomatis nambah dhewe. Kuwi bertanggung jawab wong wedok ngono kuwi. Meskipun ya ora kleru nek kudu dandan, kuwi ora kleru sak cukupe wae. Kuwi wis bener dalam hal iki dilalah kok dina iki kotak iso mbok nggo to. Kadate ora mbok nggo lho ya. Kuwi ndang tak kira tak iki sajane. Oh, mboten biasane mung utuk. Ora apa-apa tak kandhani. Wis bener kowe. Bener ya anu. Lon nuwun. Assalamualaikum. Lah enak menungso. Lah nggih to. Geneh tak rampungane. Rupa kaya uceng ngono kowe. Kowe ngerti ra? Kowe iki nang kene pemain junior. Angger teko. Kok mesti gawe masalah. Lucu lho iki ngene iki ya. Kene aku ya melu lho iki. Nah, iki jenenge permainan kolektif. Nah, iki main kolektif ngene iki. Kebersamaan. Ngene iki. Apa dadak dikandani kowe? Kowe iki pemain anyar, angger teko gawe masalah. Ning gone serundeng wingi kowe gawe masalah. Kowe lak ponakane sotel to? Nggih, kula vertigo. Jeneng kok penyakit vertigo iki lho. Iki vertigo. Heeh. Oh. Sing lara nggon sirah. Coba nek ambeyen coba. Ora jek jek. Nggih nggih, alah. Kowe renar apa? Oh tak plotlot to. Mudun to, Mbah? Kowe iki kaya mudun. Penyakit to iki. Cilik ra sepirane nyengit to iki. Nek kukul, iki kukul sing manggon ning jero irung lho. Loro. Loro. Loro banget. Banget. Kulo ajeng goleki yang kulo. Urusanku apa? Urusanmu apa? Takon yang arep yangmu apa? Tak kulerene apa? Niki kursine pontek lho niki nek. Kowe sebagai pelawak wis lucu. Lucu kan lucu tenan. Dicatet. Tak catet bahanmu. Dadi nek iso gawe guyu, poinmu tambah. Sesuk tak dadekne pemain angkringan permanen. Alah, tenan. Tenan. Estu ganti Wiro. Wiro sing tak omong. Hah. Ganti niku ganti kula. Kula dadi kepsta. Kepsta. Kepala stasiun. Niki ngaten, Mbah. Yang kula inani niku mriki mboten wau. Urusanku apa? Nek kok takon-takon rumah sana yuk poin lagi anakku, putuku, kok takon roh aku. Ngayal kadani weh. Kau ngerti orang tuh, ini adegan serius eh. Adegan serius eh. Kan yuni orang jurnain teko. Kau paham ini nih, kau nungguin apa? Alah ya. Adol welas weh. Adol tangis weh. Alah. Wani-wani adol tangis. Sing iso nangis mung dhek nangis. Ora cengengesan. Wong wae cengengesan. Mboten kula mboten nok. Ah ngecek kowe, ngecek kowe. Mboten. Ha ngecek kowe, cangkemmu dimonyong-monyongke kowe ngecek kowe. Eh, ora dimonyong pancen monyong tenan kok kowe ya. Ora dimonyong-monyongke dimonyong tenan. Monyong tenan kok? Nggih, Mbok. Nggih, kula sithik.
Kowe kuwi aja ganggu adekan, kowe iki pengisro lho, anggere gawe dramatik apik-apik teko. Mboten ganggu. Kowe golek enak. Kuwi urusanmu. Lah nggih urusan kula, yang kula ning kula kan njaluk pitulungan jenengan. Pitulungan opo? Apa dukun kok njaluk pitulungan? Ya maksudnya niku, yo ngandani napa pripun ngoten. Ngandani kurang dhuwur kowe kok diandani kowe. Syukur e. Mir, syukur. Ya kuwi tekan senenge. Ya ampun galake. Wis mikir kowe, ya? Nggih, nggih. Oh, sate dadi becak kowe. Oke. Oke nek inam mriki ken koleng-koleng kula nggih. Rarusan.